ngeningken tiasa ngabeki kawengku sagung jajan nanging sanget tangi kipi sangaresikane ka putra kenal jok sangking wiyati sinigek ingin wonten panajan anggih ingin wonten pasih Banjari Prabu Baladewa ngawi sagyaning para senopati Indrawati yen to Kacandra bidhali Prawadya Gala Bida Gajah Wijaya sang kiwadilan
jagat dewa Bathara Diwastyaki sumadyo dawuh Koko Prabu lan Kakang Udawa apa dene Prawadya Bala Gorawati glo Engkang abdi Bandrawajaya nungsung pawarta sinuhun mengkono Kakang Bandrawajaya mung Dimas Nyakita aturi tata-tata gandeng Yayi Kresna wis kendikake yen iki mau lakune telik Sandibaya iku ora kejaba mung Subrani Yayi Kresna yen Kakang Semar iki mau dudu Semar sak nyatane kula luwih becik bakal tak tututi playune Kakang Semar iki mau yen matur tata-tata segayuda mbok menawi sang duat moko menika wau boten namung ijin beto wadya bala sagelas papat tata-tata kang dawa piranti gedaman perang diri gawa supaya kanggo kainanggone para mungsuh-mungsuh kang nekani nyetaken dawuh Panjeneng kang walisan dang walikan Kodhek wok simbar jojoan malang mentresnya gangsir Kodhek wok simbar jojoan Landok duduk manyan-manyan kegantel buntute kisah
Mangke to Yayi Prabu Wiramba Dewa kula Kakang Bandura. Nggih, panjenengan menika sak peguron kaliyan kula sami-sami putra siswanipun Ibu Betari Durga. Kasih benten kaliyan ingkang wingi kula menika dadi putra siswanipun Ibu Betari Durga. Kesupe. Aku ora seneng golek bapa guru. Kok iso ora iso Pak Dewi sinau dhewe sanggitku ngene iki. Men do dilurui. Melu-melu yo nek ketrima nek ora. Nggih, pun nek duwe ilmu dhewe mboten sah. Ngoten niku mangke ndak nyerik-nyerike dituni nggih. Rikala semanten Kakang Bandura damel Semar Pindhawani. Nggih, pancen kula jarak. Ingkang pamripun kula menika badhe nglembat pusaka Puspita Wijaya Kusuma. Jaran Puspita Wijaya Kusuma menika pinangka kangge sarana anggayuh wahyu Eka Jati. Awit mundi dawuh Sang Kersanipun Angger Prabu Duryudana ing wekdal sakmenika sampun lenggah wonten pasitren Gondomayit. Bilih badhe budidaya turing wahyu menika mangke Ibu Betari Durga. Betari Durga. Iki mergoson iki. Apa juson. Ngaten mawon. Kinten-kinten mangke dipun buktekaken Semar damelan panjenengan saged mboyong pusaka menawa. Pun pertados kula. Wong kula niku napa-napa niku cok mandi kok. Sapa muni mandi besar? Mandi ki majas ngono, ora dipleset-plesetke. Sakmenika kantun Teguh. Kados pundi dipun kemangke? Dipun Teguh. Ampun kuwatosan mawon. Jalingan pri cinandak resang trusta jumena cinandak resang trusta jumena Nanda resang katiga so kapisanan Dijuni pripun Kakang Bima Semar gawean kula pun wangsul pinter gawe Semar nggih idep ora ngadekke nggih napa sampean udu dalang duwe kaya tok godak gadekke. Dipun monggo lah, cobi dipun kendikani lajeng angsal damel menapa boten. Semar.
kula ben. Ketoke wis gawa Puspita Wijaya sampun. Ateges anggon munglembut Puspita Wijaya bisa keturutan nggih awit pangestu dalem peneban. Kula saged dusta Puspita. Nanging kula kuwantosaken menika Sinuwun Ndarawati niku salah tunggalipun Nalindra ratu ingkang wicaksana kagungan pusaka kaca paesan. Untung kemawon menika boten mriksani wonten kaca paesan langkung biyen. Dados kula boten kedenangan. Ora bakal Kresna kok arep nilih kaca paesan mergo tekamu. Wong wis tak tamani aji kok. Aji Caraka balik dadi Kresna nek mriksani kaca paesan kuwi balik. Oh, ngoten bener. Kene gorene kembang. Nanging wonten inggih Binaturata menika wonten rawuhipun Sinuwun Mandura. Anak tenan kok dituni. Wong angger Baladewa ki cetha pengayom sesepuh negara Ngastina. Lah kok mak penculuk nang Ndarawati? Mongko kuwi rombongan Kurawa. Kok dadi rombong Ndarawati? Ngoten niku nganu kok ngendi sing gedhe omahe mboten. Ya ampun ngoten Jejuni. Sakniki niku napa-napa niku tanggel jamapipun. Sampun ngertos bilih Angger Duryudana menika badhe ngudi wahyu. Sakmenika lenggang wonten pasetan Gandamayit. Lah kok Angger Baladewa ketoke iki tulus dadi pengayom jebul ketoke iki putih ning rada klawu dadi sing jenengane Baladewa iki blorok pamikire. Mbok menawa ngaten iki. Oke kok sing model kaya Baladewa pikiran iku ora tulus ki oke. Ketoke melu kene ning elek-elek kono niku oke. Tenan kok kuwi rombongan iki anu kok urung karuan yo do apik kok iso neng-nengan. Ya seben karang doake do remosi. Mung gara-gara Wiyagara menyang loro kok yo do geger. Yur pengenong ae seneng ora gawe tentrem ning malah gawe panas. Wes ngerti rombongan ki do padu kok malah bener kowe ngger ketemu kono, nek ketemu kene benerke aku. Ayo do padu liwat WA. Kok Bagyo kan jaluk kon nyuwak. Mangkel lah. Ora mungkin rombongan ki nek ana uteng-utenge kok mesti ana ki. Ketara latihan kok telat-telat terus. Pun ngaten mawon nggih. Niku Puspita dipun suwun ngaten mawon. Terus kersanipun panjenengan kados pundi? Kene Mas, mrene Mas. Monggo berbat. Nanging kula kuwantos menawi mangke kula kenging tolak sari menawi kebadaran. Kamangka Sinuwun Ndarawati kagungan senjata cakra. Menawi mangke senjata cakra menika priksa lajeng nyirnakaken kula kados pundi. Aja sumelang, aja sumelang. Aku wis nyekel kembang kok. Arep kowe mati sedina kaping 7, bakal urip neh mergo aku nyekel kembang. Luput lara, ora bisa mati. Ning nek kula pilih yuk mati sak ngono wae bangan lara ora mari-mari. Angge nek sampean atepe ya wong urip ya men kokean utang. Pun lajeng kersanipun panjenengan. Nah, niki mangke kene kangge pawadan. Kula badhe barang amuk langkung biyen.
Barang kok barang ngamuk. Mbok barang iki barang seni kok barang ngamuk. Tegese kula niku badhe julung tukul wong-wong dihormati. Bathara Kresna sisah. Baladewa yen penemune ora iso manunggal karo Kurawa sisah. Kira-kira wong iki sing ora kula jek kompromi nomore diblokir. Tuman temen. Wong kok do slintat-slintut. Nggih pun ngaten mawon monggo. Kula sumangga bati penjenengan bener. Wis aja sumrang Semarang. Sesaking runang gono gawe gelar sira wanggong maguru gongso Dinanto Kacampuri Kalaswara senjata cakra ingkang loncat saking gedhongan pusaka wijil tanpa gedhog giya culurut ngambak jiwantor nempuh angganira Kismar Badranaya Sena Margalayu ilang wujud Kismar Badranaya badar togong satu boro. Jebul ngoten niku to. Nggih. Ingin kula damel